Selamat pagi anak-anak. Pagi ini kita akan belajar kembali tentang bahasa Jawa Persinan telu kanggo kelas loro SD bab gamelan. Nah, ini seperangkat gambar gamelan. Sebelumnya Pak mau cerita tentang gamelan yang akan kita pelajari pada pagi hari ini. Manungso kuwi ora bisa pisah karo seni. Dening seni kuwi akeh wujude. Ana jenenge seni rupa, ana seni musik, ana seni peran, ana seni sastra, lan isih akeh maneh. Salah sijine seni kang adiluhung yaiku seni pewayangan. Seni pewayangan ing Jawa dikanteni gamelan. Gamelan minangka piranti musik kuwi wujude ana maneka warna. Saben piranti gamelan unine beda. Ananging gamelan maneka warna mau yen diunekake bareng nganggo laras bisa kekrungu apik banget. Mengenal gamelan. Ayo padha goleki jenenge gamelan mau. Apa jenenge gamelan ing ngisor iki? Sing nomor 1 iku jenenge gong. Sing nomor 2 iku jenenge gender. Sing nomor 3 iku jenenge saron. Sing nomor 4 jenenge bunang. Lan sing nomor 5 iki jenenge kendang. Lanjut sing nomor 6 iki jenenge suling. Sing nomor 7 jenenge rebab. Sing nomor 8 jenenge siter. Sing nomor 9 jenenge sentem. Lan sing nomor 10 jenenge gambang. Saiki ayo padha nulis unine gamelan. Kepriye suarane lan cara memainkan gamelan. Ayo ditulis kanthi bener. Gambar iki jenenge kendang. Suarane tumplak, tumplang. Cara memainkan dengan ditabuh utawa dipukul nganggo telapak tangan. Gambar iki jenenge saron. Suarane teng tong teng tong. Cara memainkan dipukul utawa dituthuk. Sing gambar iki jenenge gong. Suarane yen ditabuh gung gung. Cara memainkan dipukul utawa dituthuk. Sing gambar iki jenenge bunang. Suarane tong utawa nong. Cara memainkan dipukul utawa dituthuk. Gambar iki jenenge suling. Suarane tuit tuit. Cara memainkan ditiup
utawa disebul. Gambar iki jenenge siter. Suarane ting ting. Cara memainkan dipetik. Gambar iki jenenge gender. Suarane teng teng teng. Cara memainkan dipukul utawa ditutuk. Gambar iki jenenge slentem. Suarane padha karo gendere iku teng teng teng. Cara memainkan dipukul utawa ditutuk. Gambar iki jenenge rebab. Suarane ngek ngek. Cara memainkan digesek. Gambar sing iki jenenge gambang. Suarane klung klung. Cara memainkan dipukul utawa ditutuk. Sekian, terima kasih. Semoga bisa membantu anak-anak untuk belajar. Sampai ketemu lagi.